Biasane wong yen luhung betata lawan guling ong elinga solah jatmika yen wacana kudu manis ndak sawang ana pendhita kladuk yuswa nganggo jubah jenggote langsar lemah apa bener kowe ingkang peparep Begawan Durawacana ya dasar nyonto aku Begawan Durawacana kowe sapa kok ana pendhita ngembari wujude padha karo aku ming kuciwane luwih enom kowe timbang aku ditepungke aku Begawan Rasamurti iya Wara Sembadra winengku dening panjenengan wis dadi bojoku arep apa tak jaluk lho wis dadi bojoku kok dijaluk piye najan durung diresmek kening wis kawin sirih entuk tak jaluk ora entuk ruda paripeksa aja ngawu gawar ngawur udu perkaramu kowe pendhita nanging kok sing diwulangke ngelmu maksiat kowe ndemeni karo siswamu dhewe kowe pendhita kok ndemeni karo santrimu dhewe put kurang ajar kowe ya ngundhamana karo Begawan Durawacana durung ngerti kondange karo Durawacana yo ketok tak kendangi grayang dadi lebu kowe waduh ayo push candak kowe push push ayo mati kowe push waduh Rasamurti kowe pengpengan Durawacana ayo ketokno kemandenmu adu nafsu arep ngetokke pengabaran apa aku tak matek daya mujijat tampanana Rasamurti au nyata pandhita kang wis limpat wedharing ilmu kang sanyata wong nafsu kok nggo dolanan Durawacana ora mung kowe tak imbangi Durawacana
aku namake pengabaran wujude macan kowe ngimbangi ngetokke bantreng. Cetha kowe pendhitane kowe partene PDI kowe. Dadi kira apa? Dikira kurang ngerti ya ngono apa piye? Iya, Rasa Murti. Yen pancen kowe njaluk tak untapke maju meneh tak damu lakon mati dening aku kowe. Blas kewarata tela pendhita pengpengen parandene kae kok ana wit ingkang mawa cahya kae ana wreksa mawa cahya coba tak lepasi nganggo senjata cakra. Ndrati nyawataken senjata cakra awit mulat ana kayu nanging mawa cahya perbawane ngenguwung wujuding mandira mewah sekar pudak tunjung kuning ketrajang dayane senjata cakra kekalipun babar jatining wujud. Lah kok jebul Koko Prabu ingkang membo dados mandira. Wah, kowe cetha ora pengalaman dadi ratu. Ora tau nonton wayang genah iki lakone Baladewa mandira kok padake piye. Mulane pun Kakeng dadi mandira. Mula mau panitia ngaturke ringgit pinilih Baladewa. Ketingalipun mboten mawi. Ya mbok menawa lali panitiane. Lajeng dados sekar pudak tunjung kuning kadangku sencaki ngono kok dadak mawi takon. Nggih, kula ingkang membo dados sekar pudak tunjung kuning. Yai Kresna cetha Ndarawati geger. Lho kok geger kados pundi? Kadangku Yai Warasumbadra wis winengku pendhita tuwek elek jempong pira jambul wana ora patut banget. Najan saiki kowe wis badar kaya ngono tak suwun kanthi banget pusakamu tamakno kae Yai. Indralaya maju ya, Mbok. Kowe muridé pendhita Rasa Murti, dasar kepara nyata aku Indralaya. Aku begawan Darawacana. Arep apa? Belani sidane bapa guruku ya wong tuaku. Yen kowe arep njaluk mati sisan gawe maju mrene tak sengkake patimu kowe njareng. Wus. Wah. Indralaya rasa cengar-cengir tak jogeti gumek-gumek kowe jane yo kepengin joget ya ora watake jare sapa sikilmu wis gejol-gejol wae kawit mau
Yen kowe kepengin joget ngadeka rasa isih joget ngadeka. Ora sudi. Ora sudi arep apa? Maju legane atiku. Kowe sing maju mrene, aku ora weruh kok kon maju. Ayo. Ora krasa. Oh, temangsang. Koko Prabu. Kula Sri Kandi. Kula Sri Kandi. Panjenengan wonten pundi? Metu suarane kok ora metu wonge ning ndi wae. Ingkang madosi menika kula madosi panjenengan kok mboten pinanggih. Mboten nginten Koko Prabu. Kowe umpetan ana ngendi? Kula mboten umpetan, kula wonten mriki kemawon. Penditanipun Rasamurti wonten pundi? Aja kaget, sing mimba Rasamurti iki mau pun Kakang dene Indralaya kuwi Dimas Arjuna. Tobat. Nyuwun pangapunten lah kok malah Koko Prabu lenggah wonten mriki. Lho la rumangsamu kepiye, Sri Kandi? Kamangka Koko Prabu Ngamarta menika wonten Koko Prabu. Nembe kemawon sowan dhateng negari Ngamarta. Lho. Apa iya? Inggih. Estu kula mboten dura. Kena tak buktekke. Monggo mawon yen mboten pitados Koko Prabu. Negari Ngamarta Risang Werkudara Tatan Mawi Arjuna Suwangkahanggara sesumbar Lindu bumi konjing kumaludu guntur gatok Koko Prabu ngaturaken panuwun awit rawuh paduka wonten negari Ngamarta. Yayi Puntadewa inggih. Nyaosi priksa Yayi Prabu, saksamunipun kadang kula Yayi Warasembadra wangsul dhateng praja, jebul sampun winengku dening Brahmana sepuh. Peparapipun Begawan Durawacana menika ingkang mengkoni Yayi Warasembadra. Mila pun Kakang Prapta wonten Ngamarta ing sakmangke badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Wigatosing perlu wigatosipun lumantar pustaka Jamus kelima sada menika badhe kula tamaken Begawan Durawacana murih saged dumugi ning pralaya. Menawi ngaten Koko Prabu monggo kula atur nampi pustaka Jamus kalima sada. Matur nuwun Yayi, matur nuwun. Mindhak dipun antu-antu kawula ing Dwarawatipun Kakang nyuwun pamit Yayi Punta.
Yayi Punta Dimas Werkudara pun kakang ingkang prapta. Yayi Prabu pun kakang ingkang sowan wonten negari Ngamarta. Dimas Werkudara. Wah, iki lakon apa? Kok pecahke sirah dadi judeg kaya ngene. Koko Prabu, Yayi Punta mbok sampun paduka nggenipun angreridu raosing manah kula. Ngreridu kados pundi? Katemben kemawon Koko Prabu nembe rawuh. Menapa sebabipun kok lajeng tumunten wangsul malih dhateng negari Ngamarta? Ingkang sowan wonten papan mriki menika sinten? Koko Prabu. Kula nembe mawon sowan. Ndikaaken bilih Wara Sembadra sampun winengku Begawan Durawacana nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Lajeng pusakanipun sampun kula aturaken Koko Prabu katemben kemawon. Wela. Silaka menawi ngaten Yayi Puntadewa. Pun kakang boten rumaos nampi pusakanipun Yayi. Wis saiki rasa selak. Aku percaya yen Kresna kakangku durung nampa pustaka Jamus Klima Sada. Sarate apa? Yen bisa nyekel maling sing wujude padha kaya aku percaya. Banget jagat wasesaning dewa ya jagat Pramudita. Menungsa ora tata nimblih saka mburi ngembari wujud sapa? Sing kudune takon kuwi aku. Kowe sejatine iki sapa? Sandangane diculi, sing diculi sandangamu. Kowe Kresna gadungan, kowe Kresna palsu. Kresna sing sejati ya aku iki, Kresnane ya aku iki. Wus. Wah. Canda, bus, mati, bus. Noyan ayo Baskara Titi Mangsa, nata ndrati ingkang sejati. Den gigit jangganipun getak kamprung, kaget kang sami tumingal. Wah. Bus. Bus. Waduh. Niku dite tanding sampeyan. Tandinge sapa ki? Lenggah sekecel sinuwun. Mundur. Megeng napas ngusap nang kunjung matek dayane caraka balik nempuh raganipun nata ndrati sang Pindhawarna babar jati wujud kumaraning Prabu Dasamuka. Mang rasakno, ayo. Waduh. Wah. Hei.
Senajan Anoman izin ora ana ning papan kene ning aku nek ming balekke kuwi bangsane mayit, bangsane Kumara sing lambrang, Semar kewajibane mapake Sukma sing penasaran. Sukmane Dasamuka bali sak sela salahne ngasela. Waduh. Ampun lali sampean kok njuk lali pripun. Nika pendhita sing teng Ngastina, oh lha wis mau Kakang Semar kowe iki kepiye? Lha nggih, sing lali mendem iki kowe. Mun sing wis lali singkirke. Mong kari liyane Kakang Semar. Nyandak senjata cakra nata ndharati Prabu Sri Bathara Kresna den lepasaken padha sakala nempuh raganipun Begawan Durawacana mimah Dewi Wara Sembadra kekalipun babaripun Sang Hyang Jagat Grinata mimah pukulun Bathara Narada. Ilahing Mastahana Sekaring Bawana Langgeng Kresna anjwa kaget ulun kang mimba dadi Begawan Durawacana lan ulun kang mimba dadi Sembadra. Lho kok ngatene yang pukulun? Iya. Aja kleru ing panampa, aja diarani wong lanang kok seneng karo wong lanang. Yo nganggo cara ngene iki Ntrada mimba Sembadra, Adi Guru mimba dadi pendhita. Pamrih apa kanggo nyelametke kadang kita, nyelametke Wara Sembadra. Merga Sembadra saiki randha ditinggal lunga karo Janaka. Nek ulun ora mimba Sembadra, Adi Guru ora mimba pendhita, mesti akeh wong lanang sing kepengin nggodha karo randha. Inggih, mboten nginten babar pisan pukulun. Lan ngaturaken gunging panuwun tanpa pami. Pukulun sampun kepangju mondhok wonten negari Dwarawati. Dening sakmangke sampun nyelametaken lan ngayomi kadang kula Yayi Bratajaya. Nggih, lakon ingkang kasandhang iki sak temene kabeh mujudke piwulanging urip. Baladewa ingkang sekawit salah kedaden dadi Mandira. Mandira iku wit, dene Sencaki yaiku mau dadi kembang pudak tunjung kuning. Leripun kados pundi? Mandira iku wit tegese muga-muga urip iku kena kanggo pengayoman anak bojo lan kulawargane tumrap kang nyekel pangwasa kena kanggo pengayoman pamong nayaka lan rakyate. Inggih, dene wujude kembang pudak tunjung kuning. Kembang iku wong urip kudu bisa dadi kembanging bebrayan agung. Gandane ya sing wangi, sing padha ngrasake ora ana kang nyacat ning anane mung ngalembana. Mbuh iku lurah, mbuh iku pamong, mbuh iku kawula. Kudune tumindak makarti ingkang bener becik supaya dadi kembanging bebrayan agung. Gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal malulang, menungso mati ninggal tepak sing becik, jeneng sing gandane arum, jeneng sing gandane wangi. Najan wis seda ning merga gedhe labo-labete,
Mula diukir nganggo mangsi emas. Lelabuhane le ngayomi karo kawulane ora etang ngitung. Pembangunan yo ora etang ngitung. Mula uripe didharmake kanggo memayu-hayu ning bawana. Inggih, ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami semanten piwucal ingkang dipun tampi dening Koko Prabu Baladewa lan kadang kula Dimas Setyaki. Wondene panjenengan ulun mimba dadi begawan Dara Wacana. Dara iku tegese goro, wacana iku pangucap. Wong urip aja seneng goro. Wong urip sing seneng goro kuwi adoh karo rejekine. Lho, upama tukono ora kelakon metu sebab bola-bali ming gorah-goro ngapusi wae. Apa meneh ngapusi karo kancane. Utang rokok ora nyarutang. Macet tempe jambal tempe loro mengglenes karo sejak kepenak wae. Nyicipi geblek mung dicicipi tinggal lho kok. Kuwi nek wong kaya ngono adakane gampang nggone kena lelara. Inggih ngestaken dawuh pukulun. Rening wus pinanggih rahayu kabeh padha nglumpuk padha manunggal. Kresna lan Janaka kita mimba dadi rasa murti Janaka Indralaya. Nampa piwulang nampa kanugrahan wujude watu ingkang sumara cahya 5. Inggih. 5 iku wujude badan wadak ya blegere manungsa ingkang sajuga yaiku Nur Muhammad Nur Cahya peparing Gusti kang hakarya loka. Muga-muga Kresna sak paripurnaning gati ing papan kene manggya suka basuki kinalesna saliring bebaya durga mendhak kala sirna. Saoncate pukulun jagat Dirinata ninggalke Kendhaga. Coba Kendhaka tak bukake muga-muga isine kadangku. Rene. Wong umpetan ning jero Kendhaka kok ya penak wae. Yo Kakang Prabu aku arep metu rasane kok adem banget. Gila sawangen. Kadangmu ya bojomu Janaka wis kandha ning kasatriyan. Surayang Pati, hey! Gedhe dhuwur sapa? Jodipati Werkudara, Ratu Sabrak, Prabu Surayang Pati. Njaluk Sumbadra ora iso. Tak jaluk randane ora apa-apa. Nyotampanana. Wos. Wah. Wos. Oh. Wah. Wos. Bolo. Bolo yo. Wah. Wos. Wah. Wos. Werkudara aku njaluk dirumat nggih.
aja oleh nggih. Aja pangling karo suarane nggih raja pangling karo suarane. Aku pun bapa Penemban Durna. Aku Penemban Durna. Truk. Durna dipangan caleng-calenge gebuki yo. Matane melek. Kula pun melek padake kula wong kutha napa? Iki Durna bapakku dadi celeng. Hah? Durna bapakku dadi celeng. Lho tak kira malah celenge mangan Durna. Aja werna-werna. Aduh nggih. Nek ora diruwat mengko mundak malah saya ngladrah. Kurang ajar mengko ora leren-leren Bagong nggih. Muridku tenan sing tak dembukti karo Bapak Guru. Bali ya ora bali mengko ora kajen. Ngaturaken bunging panuwun Koko Prabu Dimas Arjuna lan Yayi Sembadra sampun kondher ngempal dhateng para kadang Pandhawa. Yayi Puntadewa inggih sampun paripurna lampahan Koko Prabu Baladewa Mandira kaliyan Dimas Tyaki Sekar Pudak Tunjung Kuning. Krana saking menika Yayi raning sampun sami ngempal wonten papan mriki monggo nderek ndedonga mugi purnaning gati mangga suka Basuki kinalisaken saliring bebaya negari Ngamarta sak kukuban papan mriki mangga rahayu kula badhe nambahi sekedhik mawon. Slamet sing nanggap slamet sing ditanggap temah dadi desa sing padha guyub rukun kawulane manunggal tetunggalan. Kenang apa Kakang Semar? Nigan dalem kok mlebu teng kuping. Mugi-mugi papan mriki dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur dipun paringi kuat ingkang badhe ngasta pemerintahan minangka sulipun sinuwun Puntadewa ing sak tembe wingkingipun mangga wilujeng tanpa pambeng kapara sageta langgeng.